cita-citaku yo klebu dolanan-dolanan ngene iki. Sarsur kulonan, wajibe dadi murid. Ya wong kabeh iki mawa werdi, mawa makna. Dadi wong biyen iki nek ngripta, nek ngarang lagu ki, nek ngarang tembang ora waton ngarang ning kabeh mesti mempunyai maksud dan tujuan. Heeh. Wah, luar biasa. Ayo bisa. Sing baku ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak ya Dik Petro. Wah, luar biasa acara pada malam hari ini. Terima kasih sungkem kula dumateng Bapak Asop, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk ingkang sampun pitados dhateng kula anggen kula sakanca Astabrata Group gelar kelir gantung gong paring lelipur dumateng para warga masyarakat. Tur ngene iki sing disenengne ora mung warga internal SMA Negeri 1 Nganjuk ya Mas. Lebu masyarakat sekitar. Sing rindu wayangan. Lah iya. Wah, luar biasa. Mau sore wis diwiwiti adik-adik ekstrakurikuler karawitan. Ayo. Tabuhan, wingi latihan nggone dhewe. Wah, sore dinggo latihan nge-DM Instagramku, Mas, kepareng napa mboten latihan wonten sanggar monggo. Wong ya ekstrakurikuler karawitan biyen ya sing miwiti sing ngrintis ki ya aku. Oh ngono. Dadi wis kaya dudu wong liya. Oh ngono. Wah, luar biasa. Ayo. Ngiling-ngiling zaman sekolah biyen. Piye? Wah. Aku ki jane umpama ning kelas ki biyen ki ya ora pati pinter, ora kok ranking ngono jane ya ndak. Oh ngono. Ning umpama entuk penghargaan, aku ki penghargaan dispen terbanyak ya aku ki. Oh ngono. Upama acarane jam 1 awan, ngono ki isuk wis metu aku. Wis ngekekne surat dispen. Oh. Ngagem persiapan. Padahal acarane awan-awan. Kowe kuwi ning ya diimbangi kudu disumbutke tenan. Sing penting sembodo, ora masalah. Lah iya. Luar biasa. Iki mau jane wiwite rada sore ning gandeng situasi dan kondisi yo malih dadi kaya biasane. Oh, jane rencana wayangan ki wiwit jam 8 wis ndodok kotak. Oh, itu. Kanca-kanca sanggar iki wis tak omongi. Bare ora isuk. Jam 2:30 wis bar. Mergo jam 8 wis wiwit. Nah, gandeng wiwite jam 09.00. Nah. Ya ora sida. Lah iya, ora masalah. Wong ya setahun pisan. Ya, Lah iki request lakon pamundutane ora kena dinyang. Kumbakarna gugur niki termasuk serial ana ing Berubuh Ngalengka. Oh ngono. Berubuh Ngalengka iki dadi ana serine, ya ta? Ki dijumuk seri sing Kumbakarna gugur. Gugure Kumbakarna ora mung bela ora mbelani kamurkane, ora mbelani sifat angkara murkane kakange ya kuwi Si Dasamuka, nanging mbelani bumi wutah darahe. Mergo ngrumangsani wujuding satriya, ya ta? Ki kudu mbelani negarane sak wanci-wanci ana musuh sing tumeka. Ngono ya, Truk? Nggih, Mas Gareng. Wah, luar biasa. Ndonga apa li, Gong? Kanggo ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk iki. Ayo muga-muga tambah kuncara anjayeng bawana. Apa neh umure wis 42 tahun. Wah, luar biasa. Upama wong nom 42 tahun ki wis umur. Wis padang pikire, ya toh? Cara-carane wong iki wis mateng-matenge menungso. Lah iya. Ya muga-muga tambah banyak prestasinya yang diraih siswa-siswi baik di bidang akademik maupun non akademik. Diselingi gending-gending. Lagu-lagu. Oke.
Iki mumpung aku nggawa wiraswara loro. Lah iki. Nah, iki Mas Resa. Wah, iki aku pengen ngrungokne suarane, Mas. Wah. Wilujeng enjing Mas Resa. Nggih, enjing. Wah. Mas Resa napa Reza to? Sembarang pun. Wedah. Bawa Mas, monggo merdika. Merdika mawon. Pelok kenging slindro kenging bareng nggih, monggo nderek. Heeh. Monggo. Bawa. No, dalang kula bingung ya. Walah, napa? Pun bebas mawon. Heeh. Pelok nggih. Kenging barang monggo slindro nggih nyumanggaaken. Ya. Pengen ngrungokke suarane kok. Heeh. Monggo Mas Reza. Nggih, kedap. Nggih. Hebat kuwi ya. Gegarane wong akrami Monggo. tutu bondo tutu rupa Ini dudu bondo ning dudu rupa. Tapi among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen salah ora apa-apa. yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung Dintekke tan kena ti numbas harta lho tresno iki ngono kuwi ora kena tinumbas harta. Luar biasa. Heeh. Dik Sinta. Miki, Miki Mas Deni. Nggih. Tibake napa? Monggo bebas, mardika ing penggalih. Monggo. Dadi ati nggih. Oke, karo jumeneng pelan-pelan ya. Oh nggih. Ya, ya yuk. Ising kaya apa nyatane ngakon seprene wekasane malah bangun tresna tutup
punika nggih kula kintunaken dumateng para pamirsa ingkang memantau lumantar channel YouTube mugi dados kenging dados dampining saya. Nggih. Lanjut Dik Sin. Rina wangi dadi ati wong saja halus garap sing nyemek-nyemek Mas Aryo. lahir ana batine matur nuwun dadi ati sampun katur. SMA Negeri 1. Heeh. Iki ana catatan-catatan titipan, heeh. Ya kuwi prestasi-prestasi yang telah ditorehkan. Apa bae ngantarane iki oke banget. Ya kuwi salah satune juara 3 lomba LKTI tingkat SMA Kabupaten Nganjuk 2022. Juara 3 lomba fotografi cagar budaya. Terus juara 1 gerak jalan HUTRI 77 Putri. Oh, heeh. Ana meneh juara 1 pawai budaya HUTRI. Juara 3 pencak silat Porprov Jatim. Terus juara umum pencak silat Dandim Kap Nganjuk. Uga disusul meneh ana juara umum pencak silat Dandim Kap Kediri uga. Juara umum SMA 1. Sak banjure apa Mas Gareng? Iki Wushu Championship
se-Jawa Timur. Wah, juara 2 terus. Oh iya, dilanjut. Juara 3 kejuaraan. Apa ki? Bridge. Waduh. Jawa Timur. Juara 1 kejuaraan Bridge Porcup Nganjuk 2022. Wis pokoknya tak waca ngene wae. Juara 1 lomba rancang perkapalan di ITS. Wah, iki luar biasa. Juara 3 lomba rancang perkapalan di ITS tim 3. Tim 2 juara 2, nek tim 3 juara 3 tim 3. Juara 4 lomba Sodo nasional. Terus sing terakhir juara 2 lomba Sodo JPC Unesa. Wah. Sodo iki apa? Wah, luar biasa. Kuwi isih sebagian jane isih akeh. Prestasi-prestasi ini sing ditorehkan. Oh, aku percaya nek SMA 1 iki. Terus dan terus melakukan gebrakan khususnya pada dalam hal prestasi nih. Oh iya, hebat. Ayo Dik Niken iki mudak ngantuk. Ayo Dik Niken. Iki ana pamundhut saka Hong Kong. Hong Kong ya menyimak. Lumantar live streaming. Pamintaku, Dik. Nggih. Niki dibawani to pamintaku. Nggih, bawa. Duduk mawon nggih, Mas. Oke, siap. Ngateke engko pas langgam. Ngono lho. Lah ya tukang sono protes. Kowe njaluk bagian ora? Aku ngerti rokokmu. Samsu Premium ya. Ayo dibawani, Dik. Nggih, pamintaku wis do asih to. Ya pamintaku ya. Yuk. Oh keduren to. Lang. Pamintaku saweran mau dikelumpukke ya ta gek piknik bareng wis ora piknik tapi aku samar apa aku kelingan pengalaman sing wis bar piknik iki terus corona lho lah ya bareng dieng kok sesuk langsung ditutup mergo corona nah jan melas aku merongos 2 tahun iya ora apa-apa lanjut aku ki ngerti nyapa kok piknik kok terus esuke corona. Penyebabnya apa? Sumbare cah-cah lho. Sumbare cah-cah. Nah pas di video kae ngevlog kae. Ayo toh. Ayo toh. Tanggapan terus tidak piknik, tanggapanmu sambatan ye. Wes esuke corona. Akhirnya tanggapan ya sambatan. Lah iya.
Yo lanjut. Datan kingkang cedak tansah mulat sida asih statusnya sing bunang wis sego pecel. Ayo to. Heeh, sego pecel. Heeh. Pindho mimi lan mintuna Sego pecel 20 yuta. ayo masana tepi wajib sida asih Yuk ditibakne sak langgame dados. Aku kang setya satu wit nganti saiki Katur ingkang saking Hong Kong ingkang taksih memantau ya. Lanjut.
aku kan setya satu acarane HUT semasa iki iki puncak ning masih belum selesai acara-acara dalam rangkaian HUT SMA Negeri 1 engko tanggal 9 jare ana donor darah urung tanggal 12 peresmian mau sing didhawuhke mau sore lumantar sambutan ya kuwi yang akan diresmikan ingkang winengku kinurmatan Dr. Andes Arif Sulistiono MSI. Oh ngono. Ha nggih. 13 Januari uga ana jalan sehat. Wingi-wingi wis diadani lomba-lomba ya toh. Tiap yen aku pengalamanku tiap nalika ing semasa mbiyen kuwi tiap ekstrakurikuler kuwi ngadakake lomba. Oh ngono. Heeh. Dadi ben akeh. Oh iya, Ya, dilanjutke, heeh. Mbak Enggar, jumeneng Mbak, disepati ben rame, yo.
Gak apa-apa kasret saiki. Nembang Pak Ikar, nembang. Nembang, Iki wis. apa niki? Oh wis anu, Mardika wae mau wis dipinangkani kabeh mau sore. Musik yo, ben nyambut gawe. Oke. Oh, iya. Anu, apa sing lagi anyar rungkat? Wadah, rungkat katut sak oyot-oyote. Lah nggih to. Ayo musik negara. Ayo, pembalung joget lo ya. Pembalung, biyen joget lho ning kene mosok ora saiki. Iya. Iya. Rungkat. Oke. Ya. Maka Mas Tris ya. Maka rungkat bersama Bu Anistia Ayu Enggarsari. Nek kene ora ngono Bu Guru. Ketara. Nggih, oke siap Mas Tris. Ya, maka tateke. Asik ya joget Semayo. Masuk deh. Aku terlalu sayang, aku terlalu cinta nganti rego sakti arani. Tresno tulus ketika mitularan, coba layak tega tenang. Aku terentean, tresno tulus ketika mitularan, coba Ben lah. Terima kasih Mbak Anistia Ayu Enggarsari dilanjut oleh Mbak Sri Wahyuni. Ayo jumeneng. Coba kaya ngopo. Oke, spoti kasih musik biar hebat. Yuk. Ayo weh. Oke, selamat pagi. Pagi Mas. Oke, nembang musik lagi, tarik lagi. Siap. Biar top. Kasih musik biar hebat. Ya. Apa kayak? Kelebus sapa sing mudeng dikancani. Dikancani ayo, dikancani sing mudeng. Ayo, Kelebus. Ayo kelebus. Oke. Kelebus. Stop. Wedhus. Ya. Nah, Nggih, wedhus. kelebus Mas Tris, sampun siap? Oke, tarik lagi, yo. Ya. Jogeti ya.
Oke, tepuk tangan. Ayo serbek nyongon untuk nelakan yuk. Kumbuk Karno. Miyat langening kalang iwan aglar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono kasare mangsa katiga ing ana wanara dedeke babak karo aku iki sapa manggalaning prajurit wanara aku Narapati Sugriwa aku senopati negara Ngalengka kekasihku Raden Kumbakarna sugih kendel Bondowani kowe nyebratake para wanara nganti kendang kapracondang apa abamu Wedian serep nyawamu maju kepara ngarsa tak lokke sak dosamu geget siung pengapit bialiaran kowe
Ah. Oi. Ah. Hey, hey. Hey. Hey, ah, hey. Ah. Weh, adalah Kumbakarna ora kena sinangga enteng. Dadi atur sinuwun Rama Wijaya. Angin amidit milir Narpati Sugriwa mlonjong mimis playumu melar mingkus napasmu ana parigawe apa ngaturi ketiwasan sinuwun Prabu Rama Wijaya kabar wonten ing pabaratan Ngalengka sakmenika sampun ngedali Senopati banjur sapa kang madeg Senopati Kakang Narpati mboten sanes nuwun inggih kang rayinipun Prabu Dasamuka kekasih Radyan Kumbakarna lan mugi kawuningan Raden Kumbakarna pranyata anggaduh kasekten ingkang linangkung prawadya Balarewanda boten wonten ingkang kawawa nandingi kridanipun Raden Kumbakarna sinuwun Grutyas wuyung mulat gandanyorum hangrarucin nolo linalitan bangkit lali Kakang Semar iki kepiye apa bakali panjenengan ingsun sakwadya bala wanara kaseser ing jurit mangke riyen sinuwun
watosing penggalih. Sak dhuwur-dhuwure langit menika taksih wonten langit. Sak sekti-sektine jalma manungsa mesti duwe pengapesan. Banjur aku kudu kepiye, Kyai Semar? Panjenengan perintah dhateng Raden Gunawan Wibisana kinenandingi kasektening Kumbakarna. Wibisana niku adine si Kumbakarna, mesti adine sampun ngertos papan pengapesanipun kakange. Sumangga kula aturi perintah si Gunawan Wibisana madheg dados senopati ngadepi senopati Ngalengka si Kumbakarna. Yen pancen kaya mangkono Kakang, aja kesuwen timbalana Gunawan Wibisana marak seba marang panjenengan ingsun. Hina semubang Iwang Aruna adinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wuwu sing pinipanco ing Wibisana kawruhana kanggo serana mbuktekke setya bektimu marang panjenengan ingsun. Eling-eling jeneng sira Puruhita marang barisanku. Mula ketokna labuh darmamu, ketokna labuh bektimu marang panjenengan ingsun. Duh sinuwun, lajeng sarana kados pundi ingkang kedah kula tempuh? Madeka dadi senopati, adepana senopati Ngalengka si Kumbakarna. Dina kareta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Kakang Mas Kumbakarna jengandika madeg dados senopati. Aku madeg dadi senopati Gunawan Wibisana. Duh Kakang, pranyata Kakang Mas ngoncati janjinipun Kakang Mas piyambak. Sekawit babar pisan boten kepareng dados senopati, boten badhe nyenopateni Kakang Dasamuka. Nanging kenang apa sakniki Kakang Dasamuka perintah dhateng Paduka supados dados senopati. Paduka mbela kamurkanipun Kakang Prabu Dasamuka. Doh Kakang Mas Gunawan kados pundi? Ora teges aku mbelani angkara murkane Kakang Rahwana. Lho, lah bukti nyatanipun mekaten. Barisan Wanara bubar mawut. Tegesipun menika kecoh dinilat malih. Paduka kedah enget. Rama Wijaya menika titisipun Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan kang sarta katentreman. Kowe aja landhep dengkul pamikirmu. Aku maju palagan ora niat perang pupuh karo Prabu Rama. Kapindho ora bakal belani Kakang Dasamuka kang sasar susur bebudene. Mulane aku kudu belani bumi wutah getihku nganti tetesing ludira kang pungkasan. Merga aku ora narimakake Gunawan.
Aku ora trima para wanara kang wanuh wani ngobong astana Mangliyawa. Mongko kuwi biyen pesareane para leluhur-leluhur ing Alengka. Aku ora trima. Wis cetha ngiglo kang tanpa warana, para kethek wani ngidak bumi Ngalengka sak leluhur-leluhur Ngalengka. Duh Kakang Mas, sak ngertos kula niku mboten wonten wanara ingkang wanuh wani ngobong astana Mangliyawa. Sawangen dhewe kae, sawangen. Astana Mangliyawa wis kobar ludes keles dadi awu. Aku ora trima Gunawan. Ngalengka didak-idak karo para munyuk. Kumbakarna rumangsa urip ana bumi Ngalengka. Aku kudu bisa njunjung leluhur-leluhurku Ngalengka. Ngalengka sak leluhure bakal tak belani nganti tetes sing getihku kang pungkasan Gunawan. Semurne Gunawan Wibisana wis tanggap apa sing dadi lekasku. Para wanara, ayo maju kelakon tak remet dadi kelalaring epek-epek kowe. Wah! Lang-langing driya mangu mangung gong kanduhan rimang Nun inggih waleh-waleh menapa Raden Lesmana Widagda. Kowe mlayu-mlayu gawe kaget ana apa Gunawan Wibisana merepeki nemoni marang Lesmana Widagda. Nun inggih kula nampi dawuh saking ngarsanipun Sinuwun Rama Wijaya. Kinen dados rana pejahipun Senopati Ngalengka ingkang kasarira Kakang Kumbakarna. Kamangka kula mangertos piyambak bilih pengapesanipun Kakang Kumbakarna kalian satriya ingkang suci lahir batinipun. Tur nggih nglampahi wadat tegese wadat sajeke urip boten badhe apalakrama gepok senggol kalian wanita. Inggih namung paduka Raden Lesmana Widagda ingkang saged anyarira jejibahan menika. Kakang Kumbakarna sampun samapta ing gati sawegoing diri. Kula aturi nglepasi jemparing supados enggal sumisih pedhot kamurkan menika Raden. Gandewa sinandangan Warastra nenggih Sang Lesmana Widagda kang pranyata suci lahir batinira. Warastra ingkang cacah wonten gangsal ingkang winastan Kyai Pancawisaya.
Panca tegese 5, wisaya tegese pangruwatan. Panah cacah 5 ingkang dadya lantaran sirnaning Senopati Ngalengka. Panah ingkang cacah sekawan kinarya bengkas karya ngudari nafsu cacah 4 perkara. Nafsu amarah, nafsu alwamah, mutmainah lan nafsu supiyah. Ewa dene panah ingkang setunggal dadya sarana oncating nyawa saking raga. Jumebret suarane kaya halilintar, kebat kaya kilat, kesit kaya tatit, ngenani pener dadane risang Kumbakarna, tembus jantung butul walikat, gugur Senopati Ngalengka. Ayo Gunawan Wibisana, yen pancen kowe dikongkon karo Prabu Rama Wijaya dadi senopati, ayo adepana aku kakangmu Kumbakarna. Wah! Ah! Yata larata saking Gotha Sakura kula yen ataname Tosa Sang Sri ing patine Kakang Maja kok kanthi nganggo tetesing tangis nanging surungen sarana puji digir. Gunawan, panjenengan ingsun wis mangerteni yen Kakangmu Kumbakarna madeg dadi senopati ora mbelani kanistaning Dasamuka nanging belani bumi kelairane. Pranyata niat kang suci iki bakal dicatet kelawan sejarah yen to Kakangmu Kumbakarna wenang den paringi gelar kusumaning negara. Gunawan, penabuh niku nek pun ngerti Semar niku pun ayem atine. Guguring Sang Kusuma Negara Raden Kumbakarna mratandani rampung gelaring ringgit sedalu natas menika. Bilih wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang klentu, kula sak rombongan nyuwun agunging samudra pangaksami. Sak sampunipun ringgitan mugi-mugi SMA Negeri 1 Nganjuk sageta langkung kuncara Hanjayeng Bawana, semasaku, alma materku, bersatu, bermutu nomor 1.